Terus kita iso gaya lah. Tapi nak terkenal alim, orang belajar hukumnya Allah, belajar ketentuan Allah. Yang untung kan Islam. Meskipun harus kita hormat loh orang. Misalnya Mustafa terkenal wali, aku ya hormat. Tapi ya biasa wae. Hormat tapi biasa. Dan orang terkenal alim, tak hormati tenan. Karena yang untung Islam. Coba kalau seseorang terkenal alim, orang ingin ngaji jalalain, ngaji halal haram, ngaji fikih. Yang untung kan apa? Syariatnya Allah. Karena orang menjadi tahu caranya sholat, caranya zakat. Dan tak mungkin akan terkenal keramat. Pantes sih jangan dipiro Bang Mustafa wis watuk-watuk ngono terus. Sing untung kowe apa Islam? Iki orang kritik lho. Kowe aja melok-melok dosa nek kowe sing ngomong, aku sing ngomong. Dosa lah wis lakoni pokoke demi bela gak lara dosa lah. Soale aku tanggung jawab. Tapi aku tok sing ngomong kowe aja melok-melok. Nek kowe sing ngomong ngelamak pengiran lah. Mergo kowe ya ora wali, ya ora alim, ya ora abid. Komentari orang yang di atas kamu, apa? Iku ngelamak to. Nah, tapi kadung ngaji jenengan krungu, ya krungu wae ora usah melok-melok. Apa hubungannya krungu melok-melok? Wis krungu wae. Itu nasihat bapak yang paling saya ingat itu. Makanya saya semangat ini jadi orang alim. Wong nak terkenal keramat, iku sing untung ya wong iku. Karena tadi wong sowan, ya sadate wong Jawa ya gowo-gowo. Tapi nak terkenal alim. Meskipun kita fair, yang terkenal alim pun banyak orang sowan ngatur-ngaturi. Tapi kan motifnya karena tadi saake ben dienggo ngaji. Tetap Islam itu ikut untung kalau boleh dibahasakan gitu kan, karena ada ya saya bolak-balik ada orang sowan saya ngasih sesuatu, tapi Gus kula badhe haji tolong nasihati tentang hukum-hukum haji. Akhirnya bisa ngomong kowe nak tuwafi fardhu ngene, nak sa'i ngene, pantangane sa'i ngene. Jelas kan? Ada orang mau kuliah ke Australia, kadang pamit saya, Australia bumine pangeran, kamu di sana bisa sholat, bisa sujud, itu ya bumine pangeran. Tapi itu kan daerah wong kafir. Bumine wong kafir itu cara bahasa manusa, cara bahasane pangeran kabeh bumine pangeran. Wong sing gawe Amerika ya ora Donald Trump, sing gawe Rusia ya ora presiden Rusia, sing gawe kabeh pangeran. Iki sujud ning ndi iku bumine. Setidaknya orang itu diingatkan lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Jajal ke dolan ning wong keramat. Wis muga-muga barokah rezekimu akeh malah bakal rezeki barang. Mutune ning ndi? Cara wong alim lho malah bakas rezeki. Muga-muga ning ndi rezekimu akeh malah bakas duwe meneh. Dan wong alim gak mesti pikiran pertama itu salat. Kamu di mana-mana itu salat. Coba Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim bakas duwe iku isin, tapi yo ngerti nak manusa seneng duwe. Akhirnya oleh bakas itu diakali. Robbana liyuqimus sholat. Gusti anak putu kula nu kersane purun sholat. Tapi mereka itu manusia yang butuh kekuatan ekonomi. Faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat. Kayak kita butuh Indonesia aman. Bukan aman untuk aman. Kalau aman untuk aman, sing zina ya aman, sing maling aman, sing main ning bar aman, sing dugem aman. Kita ingin Indonesia aman supaya yang soleh sujud tenang, yang ngaji tenang, sing ibadah tenang. Sama-sama ingin aman. Motifnya orang alim adalah supaya semua aktivitas kebenaran Nah itu yang dilakukan Ibrahim. Kenapa saya butuh rezeki Gusti? Liyuqimus sholat. Karena tanpa makan orang lemes. Nak lemes raiso rukuk, raiso sujud. Kalau orang nggak punya uang nggak bisa bikin masjid, nggak bisa bikin musola. Jadi Nabi Ibrahim bakas duit wae di muqaddimai liyuqimus sholat. Kayak apa? Niku wong alim. Paham ya? Mulane aja geman banding wong alim mbek wali ora kelas. Levelnya itu ndak kelasnya tadi. Kafadli ala adna. Kenapa? Fadlul alim alal abid kafadli ala adna. Paham ya tadi? Karena tadi orang alim itu yang memaklumatkan logika yang dibangun Quran itu mau. Jika ada orang mengingkari ba'ats, hari kebangkitan karena manusia sudah menjadi tulang, maka pengingkaran itu sangat goblok karena Allah punya kemampuan bikin semua manusia yang sekarang dari ketiadaan. Itu saja Allah dan itu orang alim yang kampanye seperti itu. Akhirnya orang tambah iman akan hari kebangkitan. Nah, wis iman akhirnya memenuhi rukune iman yaitu iman bil ba'si. Akhirnya kabeh wong dadi ahli swarga mergo iman ne ben. Iku kontribusi nih wong ngalim. Padahal wong abid ya mau. Ndonga ya Allah Gusti, kula kepen busu warga neraka iku panas. Terjare malaikat wis roh ana malaikat panas. Karuan neraka kok ora panas tapi wis ngono ya pikirane.
Tapi kayak juga wong abid lho ya. Maksudnya iki dalam konteks banding wong abid mbek wong nah dia mau fa inna faqihan wahidan mutawar ri'a asaddu ala syaitani min alfi napa abidi. Wong alim sitok iku lebih berat bagi setan dibanding 1000 orang ahli ibadah. Kul ngucap sira Muhammad yuhiha bakal nguripno ha ing idzam sapa alladzi zat ansyaha kang mujudna sapa ladiha ing idzam awala marate ing dalam kawitane keadaan. Gini ku ketika manusia atau bumi atau apa saja diciptakan dari ketiadaan itu penciptaan sing awalan apa mar wa ta'ala bi kulli khalqin klan apa wae sing digawe Allah ay makhlukin sing digawe wa alimun dat sing pirsa mujmalan hale napa globale wa mufassalan lan hale perinci yani qabla khalqihi Allah pirsa sedurunge gawe makhluk wa ba'da khalqi lan sause terjadine makhluk. Zaman kue rong digawe Allah ya pirsa, sampeyan kowe digawe sedurunge wujud Allah pirsa nak gawe ruhe niku bunder kriting. Bar digawe kriting ya Allah ora iso. Mesti tetap mengikuti perkembangane. Napa? Ijine qabla khalqi wa ba'da khalqi. Alladzi rupane ta'ala kang gawe sapa ladi laku maring sikra kabeh fi jumlatin nasi ing dalam jumlah manusa minas sajaril akhdari saking wit sing ijo. Wit sing ijo al-marhi tegese wit marah. Pokoke wit-wit sing iso dadi bahan apa? Bahan bakar wal ifari lan ifar au kulli sajarin to saben-saben wit. Nek kuno iku maknane iku wit pring. Niku lho pokoke wit sing jadi bahan bakar penyalaan api. Wae kula nate roh teng TV keajaibane Tuhan itu termasuk napa? Tiang kuno itu kan sebelum apa sesudah ya mungkin sesudah zaman batu. Kalau batu kan karuan ya dibenturkan supaya melahirkan apa? Api. Nah, selain itu solusi di antaranya orang kuno dulu itu gundukan daun apa itu? Bambu itu terus digosok ambek apa itu? Bambu justru bambu yang basah bukan yang kering apa? Entah dengan apa tingkat intensitas yang gimana itu terus melahirkan apa? Api. Tapi lucunya kalau pakai bambu kering malah enggak bisa. Justru harus pakai bambu yang apa? Basah. Itu jenenge Allah itu yang menciptakan minas sajaril akhdar dari pohon yang masih hijau. Allah menciptakan naron api. Jadi saya pernah lihat di TV selain sebetulnya saya tahu itu karena di kitab cuma kebetulan pernah ada acara TV yang tentang keajaiban apa? Keajaiban Tuhan. Jadi ya kayak gundukan apa itu apa tadi misalnya gundukan apa daun apa? Daun bambu yang kering justru untuk yang menggosok itu harus bambu yang masih apa basah itu sekian menit terus apa keluar apa api itu jenis apa minas sajaril akhdari apa narun ilal inab kecuali pohon anggur nah niku ora iso melahirkan apa api jadi ini ya ini gambaran di orang dulu ya, kata musannaf itu ya. Gambarannya misalnya wal afar, ya, afar atau ifar sama ya dibacanya gitu, afar atau ifar. Wa kaifiyatu iqadin nar min huma ayuj alal afar kazanti yudrobu bi alal marhi. Wa qila yukhadhu minha husnani khudrawani wa istahaqqul marah alal ifar fatakhruju min gunnar. Jadi misalnya dua bambu yang masih basah digesekkan tapi di tengah-tengah itu ada daun yang kering. Nanti akan keluar apa? Api. Tapi ya itu tadi justru yang lebih cepat tuh yang apa basah. Jadi itu mungkin ya setelah zaman batu misalnya kalau batu kan sudah diketahui mulai dulu karena kalau orang batu sama batu dibenturkan kan keluar apa api atau percikan api. Kalau itu kan tidak ajaib, yang ajaib malah yang dari apa minas sajaril apa akhdar. Awalnya sanoto terus kesimpulannya gimana? Naron kowe iso menciptakan api faidan mengkono alikane mengkono antum ta sira kabeh minu saking sajaril akhdar iku tukiduna iku iso gawe api sira kabeh cara iki kuno iso gawe urup-urupan sira kabeh takdihuna tegese iso gawe api sira kabeh utawa gawe urup-urupan napa sira kabeh utawa gawe urup-urupan api sira kabeh la wa hada utawi iki kudalun nunjukno alal kudrati ing atase kemampuan alal ba'si ing atase tangi sangka kubur ba'as. Fa innahu mongko sak temne Allah taala ku jamaah ngumpulna sapa wa fi fisajaril akhdar bainal ma antarane banyu wan nari lan geni. Jadi orang ulama dulu sudah modern.
Justru api itu bisa hidup kalau pohonnya atau kayunya ada unsur air. Karena kalau benar-benar batu yang enggak ada unsur air malah enggak bisa nyala. Jadi sesuatu bisa nyala itu justru kalau ada unsur apa? Air. Fa innahu jama'a fi bainal ma' wan nar. Allah mengumpulkan antara air dan api wal khosabilan kayu. Falal ma'u mongko ora ana apa banyu yudfi umatene apa ma'an naro ing geni. Walan naru lan ora ana apa geni ku takhriku iso ngobong apa nar al khosaba ing kayu. Awalesa ana ta ora ana sapa alladzi dzat khalaqa kang gawe sapa ladi asamawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi. Ma idzomihima. Sertane gedenge langit lan bumi. Mbok ya wong ku mikir, zat sing gawe langit bumi, gawe planet, gawe Mars, gawe macam-macam. Mosok ora mampu trimo gawe manusa didesain ulang sangka wis dadi tulang belulang. Wong Allah wis gawe pertunjukan gawe alam raya sedahsyat ini. Mosok gawe barang cemen ngono ra iso. Mestine lebih bisa. Awale sana ta ora ana sapa ladi dat khalaqa kang gawe sapa ladi. Wis kowe aman kudu matur nuwun tenan. Dadi saiki sering yasinan ya paham kan keren apa? Ya yasinan ya paham. Lah sing bid'ah-bid'ahno ya paham tok lah rasa yasinan, sementing ana pahami. Dadi lumayan. Ora usah kok terus wis bid'ahno ora paham ya ora hafal. Daripada rapal darani haram ngono malah repot. Lah sing tahlilan terus ya muga-muga ya paham. Dadi waca terus ra paham ya repot. Yes. Ya terus piye piye biasa wae. Tapi kalau suwun lah, Quran udah ngenangan isa-isane ben keren imane ben apa? Keren. Wong kowe ora carane, kenapa kok seneng dhuwit, kena go tuku beras, kenapa seneng beras, kena go mangan, kenapa seneng mangan ben awake kuat. Ora nerangno barang makhluk pintere ngono, bareng nerangno pangeran ra iso, iku kurang ajar tenan. Jadi nak kepentingane dhewe cerdas ora karuan, sing terkait kepentingan agama gobloke ora karuan. Ngono iku makhluk Islam sing pantes lho. Rai-rai ngono iku pantes lho. Pol gak pantes ya, tapi yo do urip lho. Lah yo kita ini kan mbok yo isin be pangeran. Kalau nerangkan kepentingan kita, betapa fasihnya kita menerangkan kepentingan. Kenapa harus dekat pejabat? Wah kan penting relasi supaya dapat job. Kenapa kenal orang banyak? Banyak kawan, banyak rezeki karena banyak jaringan, networkmu sak muni-muni. Barang muni, kenapa ndak kenal pangeran? Gagap nerangno pangeran juga. Lha nerangno pangerane ra iso nak kepentingane dhewe pin. Ngono kok dadi wali ku piye? Masa kowe dijan sungi ra bakal dadi wali. Nak dadi tak bredel tenan niku apa-apaan niku. Karena tadi itu naif, kita ini naif. Ya Allah. Makanya Imam Syafi'i kalau muji wali itu sama siapa namanya? Fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih wa fi ma siwahu fil warakana a'jama. Wali itu adalah orang yang fasihan idza ma kana fi dzikri rabbi. Orang yang fasih. Fasih itu cakap ketika membicarakan Tuhan. Tapi ketika membicarakan selain Tuhan, ajama, dia jadi pelat, jadi pelo. Iku wali. Jadi wali kok ujak bakas seri mobil, seri HP rapati roh. Apa meneh selfie ora roh, wianan ora roh. Tapi nek dijak bakas pangeran, Tuhan itu siapa? Langsung fasih. Fasih itu bisa menerangkan secara cermat. Iku wali. Kowe wis ngono ta urung? Nah, urung ya urung wali. Utawa iso tapi latihan ya ora wali. Wali syaratnya laduni. Kecakapannya itu dari Allah. Nak latihan terus iku jenenge mubalek, paham ya? Maksudnya cakape mergo latihan. Ora perkara itu menyatu di pada dirinya. Tok budi nganti lali. Awale salladzi khalaqas samawati wal arda ma'idhumi maiku bi qadirin ladan sing kuwasa ala ya khluqa ento gawe sapa mislamis padane kabeh anasia tegese pira-pira ge manusa fisik ing dalam cilik. Bala yo mosok pangeran sing gawe langit bumi gawe planet gawe laut ngono dahsate. Jajal laman pikir pangeran gawe laut. Wis ngono ana iwake akeh. Iwak teri ku miliatan. Kabeh di organ tubuh. Organ tubuhe ya ana paru-parune ana jantunge kerumat kabeh urip kabeh. Sing ngurusi mok pangeran tok. Kowe kok tak kon ngurusi iwak teri sitok lho nak urip. Ora usah iwak paus, iwak teri sitok. Pangeran ngurusi miliatan. Kowe karek mangan bar mangan glegeken turu, gak kurang ajar wis parah tenan, parah. Lho cara aku sudah di malaikat Israil tak jabuti kabeh. Wong kok kurang ajar ngono. Bar mangan glegeken turu rokokan wis. Yakin aku sing malaikat Israil entai kabeh. Gopo makhluk ngono. Untuk sing Israil ra aku, paham. Ora sing syukur kowe usir.
Iya tapi jangan kurang ajar tenan. Nah, agama datang untuk memaklumatkan itu dan agama datang dengan kemudahan yuridu bikumul mau kon maca bismillah nak mangan. Lu cek ra gelem bismillah mau pirang kalimat bismillah. Baru itu juga satu. Wah, enak iki seneng ijek panas ijek anget. Maca bismillah kok ora gelem. Malah ngecepres iku anget enak cocok. Wah, ya Allah. Ya Allah, yakin cara aku dadi Israel tuntas yakin. Bismillah sak kalimat ora gelem bareng ngecepres nyifati enak anget. Subhanallah, akeh sing kelakuane ngono. Subhanallah, subhanallah. Mumput sepuro pengen. Pak Amin boras ra kro. Aku ora tertarik di sembadani iku perkarane wis wong iku. Ya tapi di sepuro pengen ada di sepuro. Aku lah sering jalan sepuro sampean, mangkel lah tetep piye umat Kanjeng Nabi wis tetep tak dongakno. Mangkel-mangkel sithik tetep tak dongakno. Mangkel yo oleh, mangkel ora oleh dimangkeli, pancen mangkel. Bala yo bala wa tewa iku al-qadiru dat sing kuwasa ala dalika ing atase mengkono kabeh. Aja baja bisa Allah taala nafsu ing dadi Allah piyambak. Jadi Allah bikin pertanyaan kemudian dijawab sendiri. Kowe roh manusa kon jawab kesuwen saking ora ra parek mbek pengira. Wa ta Allah wa al-khallaqu dat sing akeh menciptane il kasirul khalqi iki akeh nyiptano alimu dat sing pirsa bikuli sen lan saben-saben perkara. Kenapa Allah mampu segalanya? Mergo innama amru yang mesti te urusane Allah sa'nuhu tegese kekuasaane Allah. Iku anane tingkai manane mboten taknu itu sesuatu yang terkait Allah iku idza arada nalikane ngersano sapa wa sa'ning perkara. Ay khalqa sa'in tegese Allah ngersano gawe perkara iku mu ayaku lan dawuh sapa wa lahu maring sek kun fayakun. Kun adalah sesuatu itu maka fayakun mongko ana apa sesuatu iku. Ay bahwa mongko te hadase yakun ana apa sek. Wa fi qiraatin bin nasbi fayakuna atfan halika atafna ala ayakula ing atase lafat ayakula. Fa subhanalladzi mongko kelawan sucine zat. Fa subhanalladzi mongko kelawan maha sucine zat. Sing biadi kang iku tetep ing kekuasaane ladzi dalam otoritasnya malaku tukul lisein utawi kepemilikan untuk otoritas segala sing ada ing sesuatu. Ai milkun zidatin tambah napa alwawa wa ta'ulan ta lil mubalaghati krana mubalaghah. Ail kudratu tegese Allah duwe kendali nguasani ala kulli shay'in ing atase saben-saben perkara. Wa ilahinan maring Allah sarasan turut jauna den balena sira kabeh turut durat tegese den balena sabar kabeh fil akhirati ing dalem akhirat alam. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi umdada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi umdada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati.